Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabare saiki? Muga-muga kondisi bocah kabeh kelas 6 SD IT Permata diparingi kesehatan lan keselamatan sedoyo. Bocah-bocah kelas 6 SD IT Permata, dino iki ayo sinau basa Jawa bab tembang mocopat. Tujuan belajar dino iki yaiku kadene mengenal, memahami, dan mengidentifikasi teks tembang mocopat sesuai dengan kaidah. 4.2 menceritakan isi tembang mocopat. Bocah-bocah sing soleh-soleha wis dibuka buku tadi basa, dibuka buku koco selikur atau halaman 21. Nyimak teks tembang mocopat ono loro. Sing pertama, memahami watak laksismitani. Sing keloro, titikane tembang mocopat. Tembang mocopat mujudake salah sijine jenis laku daerah utawa tradisional Jawa sing duwe karakteristik beda-beda saka jenise. Tak laksismitane tembang mocopat. Watake tembang mocopat kuwi nggambar ngengani cangkiri tembang sing kamu sajurone tembang mau. Carane meruhi watake tembang mau kanthi deleng isine tembang. Lasmito asale saka basa Kawi utawa Jawa alus sing diartine pasemon, tanda utawa samar. Sasmito ning jerone tembang mocopat berupa kata-kata sing ana ning awal utawa ana ning akhir cakepan suatu tembang mocopat. Tembang mocopat kuwi ana 11 yaiku micil, watake gandrung, prikates. Sasmitone wijil, metu, mios. Sing keloro kinanti, watake asri, kasmaran. Sasmitone kanti, kinanti. Sing ketelu sinom, watake seneng lan grapya. Sasmitone si enom muda. Sing kepapat asmarandana, watake sengsem sedih prihatin. Sasmitone asmoro. Selanjutnya tembang mocopat sing kepapat sampai ke walu ana tembang dandang gula, tembang gambu, tembang mas kumambang, lan durma. Bocah-bocah iso waca watak lasasmitone. Yang terakhir tembang mocopat sing nomor 9 nganti nomor 11 ana tembang pangkur, tembang megatru, lan tembang pocung. Bocah-bocah iso waca watak lasasmitone. Titikane tembang mocopat ana 3. Sing pertama guru gatro, sing keloro guru ilangan, sing ketelu guru lagu. Guru gatro cacahi lari saben sapodo utawa jumlah baris pada setiap baitnya. Guru wilangan cacahe wondo saben sagotro utawa jumlah suku kata setiap barisnya. Sing ketelu guru lagu tibaning swara ing pungkasane gotro utawa huruf vokal terakhir setiap barisnya. Contoh A, I, U, E, O. Setiap tembang guru gatrone, guru wilangane lan guru lagune jumlahe beda-beda. Setiap tembang misalne mijil, guru gatrone 6, guru wilangan lan guru lagune 10 I, 6 O, 10 E, 10 I, 6 I, 6 U. Tembang sinop, guru gatrone 9, guru wilangan lan guru lagune 8A, 8I,
walu A, walu I, pitu I, walu U, pitu A, walu I, rolas A. Selanjutnya tembang masku mambang, tembang pangkur, lang tembang durma, bocah-bocah iso deleng, lam koco jumlah guru gatrone, guru wilangan nang guru lagune. Selanjutnya titikane tembang mocopat. Ono tembang ki nanti asmarandana, dandang gula, gambu, megatru, pucung. Nah, bocah-bocah iso deleng lan waca guru gatrone, guru wilangan lan guru lagune. Selanjutnya ustazah akan kei tulodo atau contoh soko tembang mocopat. Tulodone tembang megatru. Saiki ayo golek guru gatrone, guru wilangan lan guru lagune. Guru gatro cacahe jumlah baite. Guru wilangan cacahe suku kata. Guru lagu akhirane soko setiap baite. Nah, nen tembang megatro iki, ayo sing pertama golek guru gatrone. Kabeh iku mung manungsa pinunjul, iku gatro sing kesiji. Marga duwe lahir batin, gatro sing keloro. Jroning urip iku mau, gatro ke telu. Isi ati kang kelawan budi, gatro ke papat. Iku pirantine uang, gatrone sing ke limo. Berarti guru gatrone jumlahnya ono limo. Selanjutnya nentukno guru wilangan lan guru lagune. Gatro kesiji kabeiku mung manungso kang pinunjul, guru wilangane ono rolas. Gatro keloro marga duwe lahir batin, guru wilangane ono wolu. Gatro ketelu jroning urip iku mau, guru wilangane ono wolu. Isi ati kelawan budi, guru wilangane ono wolu. Iku pirantine wong, guru wilangane ono wolu. Nah, saiki guru lagune. Guru lagu diapek akhir soko katane. Gatro kesiji teko kata pinunjul, akhir kata huruf vokale sing diapek huruf U. Gatro keloro akhir kata teko kata batin sing diapek huruf I. Gatro ketelu kata mau sing diapek huruf U. Gatro kepapat teko kata budi sing diapek huruf I. Gatro kelima teko kata uang sing diapek huruf O. Jadi kesimpulannya guru wilangan lagu-lagu rolas U, walu I, walu U, walu I, walu O. Bocah-bocah cukup sami ini sinau basa Jawa. Muga-muga bocah-bocah kelas 6 KB paham yang disampaikan ustazah. Menawa guru ngerti iso japri ustaz-ustazai. Menuai ustazah nyuwun pamit dalu sepuro. Bila ana saka ucapan ustazah sing salah, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki contoh latihan soale sing bocah-bocah kerjane. Ustazah sampun siap nih latihan soal sing bentuke file. Engko bocah-bocah bisa jaluk tulung karo bapak ibu. Pina soal iku.